nek jaman dhisik kan yeah. Ya urung model alarm kaya ngen HP dan mesti tahmir masjid iku ya aktif dan monggo ibu-ibu enggal wungu-wungu iku ora kon sahur wungu nyepake ubo rampe. Engko nek jam 3 kae monggo sahur. Engko nek wis jam 4 wis tempat enggal-enggal sahur ngono. Yeah. Terus mungkin jam 4 wis iki wekdal insa irang gangsal menit monggo yeah. Kula atur enggal sahur ngono kuwi. Apale kulino nyiarke masjid kuwi ta. Sanggres imsak kan aku rumbe ya batal no jero batal ternyata tetes budaya imsak itu adanya di Indonesia. Oh ngono. Terus disadur neng wilayah kan Malaysia, negeri jiran, negeri tetangga ngono lho. Dadi neng kono memang asin iki batasnya itu yo adzan subuh kuwi. Ning nggo ngawekani ngono dadi iki carane lampu kuning. Ngono ini kan yeah. Ana pengertian nek imsak ki bar imsak wis ngono kuwi kamangka nek arep kono ki ra ono imsak ngono ki ra ono ya iki ternyata agama itu bisa bersinergi dengan kearifan lokal. Betul ngono, betul nggih. Nek tanggoku ki sahur ora mangan ki lek. Ora mangan. Jongleh non aman rasa orang. Orak sahur iki gur kramas kok. Ayo, dan kramas ndak sak imsak. Wis dan. Pri. Gumunku Mbak Pri gak ger yamene mesti ngono kuwi ta. Lah mbok menawa rambuté gatel apa piye? Mesti lho Pri, burung kramas ki ra apa-apa, ya mung nek ra kramas kon ra entuk subuhe. Monggo wong salat subuh kudu bersih dari hadas besar dan kecil. Ngono lho. Dadi nek jare nek ora bener ya kemen diteruske para pemuka agama wong ya jeneng aku ijek cubluk babakan pangerten agama ning jarene ngono kuwi dadi aku susah-susah anu ndak ra entuk subuh mulo kramas. Oh. Nek gak kramas ora esuk salat subuh no, Pak. Monggo salat subuh kudu ngisor. Kok kramas ngisor aku iki maksudnya kramas yo dhuwur kok. Jadi hadas besar dan hadas kecil. Mugi-mugi ibadah siamipun warga Merapi Sari ingkang nglampahi ibadah siam pinaringan lancar. Nggih. Atas benjing hari kemenangan. Lan ugi warga ingkang sinasa benten apa jeneng pun kepercayaan ingkang sampun support ndongake lan menghormati meniki ya tuk ganjaran. Mriki iki nek bodho ya melu badan. Ya iki Indonesia ngono kuwi. Budaya Kang Adi Luhung menika nek neng luar kono kan bar salat Id ya wis, ora salat Id wis nek kene kan salam-salaman, silaturahmi, sedekah, ngene-ngene ra ono wae dienengke. Nah iya. Aku kae pas kahanan yo sepi ngono ki glunganku tak gadekke nggo tuku isi toples sok pri sangkan jenenge wong kahanan kok men kecukup butuh. Payu pira adakan glungar kok digadekke? Glungane ki mung dienggo DP, asin sing tak dol ki awakku. Akhire dadine ki gerdi. Dadi nek gelungan tok ya ora ana ajine nek karo wonge rak ya. Mbok sisan gelungan sak ndase ngono rak ya. Ya aku ya piye. Rasa gondes ganti ndas truk gitu. Pak Serena menika mek truk. Nggih, Pak Apri, Mbak Mimin. Banci ki anggar jam 2 energine malah kuwi kok. Kegiatane ya ini laris kok. Kok kae tamu ya mini iki. Monggo kangge gigah semangat. Patus mboten kademen. Injih. Kula nyuwun tetembangane sigrak gumyak. Oh sigrak malih. Nggih. Apa lagune, Lek? Ya sak mampumu ae to, Pri. Iki wau lak wis sing kanggo bini sepuh niki wau. Sekar Sinom. Nggih. Apa? Ora ati dua, Mas. Rencang-rencang Wira Pradangga. Siap. Apa? Loro ati dua iki. Kurang apa aku iki dadi wario. Wanita wario. Oh, wani, wah, ora apa-apa. Nah, loro ati dua. Oh. Nggih, monggo manut kula. Mangga. Derek rencang-rencang mawon. Sing tembung sing aku bocah tinggal kok mung guyu ha iki ngopo-opo jane kagum karo aku ya jane ya.
Lah nggih kok kagum karo aku ning ramani mengungkapkan. Bojone ayu menik-menik kok arep kagum karo kowe iki. Jenenge wong ora pengin intermiso to, Pri. Wong jenenge arep ngono dipengin intermiso. Nggon sinetron-sinetron ngono kae gini ya sok anu. Kula tempili Mas karo awake dhewe karo kanca dhewe. Kok bakulan apa kok ditempili barang. Tempili wong bakune ning pasar kae akeh sing ngapus-apus lho. Apa? Yu, pitike kok ana 50 itu ora. Iki mah dinyang swidake rong tak kakeke muka gak metu kok omah rong ono wong kenyang. Dinyang swidake lho tahan ngene iki. Nek ra etok ya wis hari ini ora tak kandhani kira tambah ono 5000. Wis swidak kok 55 dikakeke. Rene tak kandhani ngono iki. Nek itu ya semono wis ora ra bakal tak celok wis lunga ngono. Wis ora ngono iki. Ini tak kandani, tak tambahi 5000. Iki mau wedok tenan ning desa iki biang gosip. tenan ya lewasih ngono lho. Kula piyai putri iki ya. Piyai putri loro kes iso gegerke negara lho. Oh iya. Iso geger. Nggih mboten. Yo ngapa? Kowe tok entuk ulem mbari Mbak Siwi apa ora? Ta entuk malah beneran. Aku wis moro mbari Siwi iki ping 3. Ono blas rumoro nang nggon aku ngerti ra mesti lho. Wong critake itu undangan ra tekan kok moro ping 3 nyumbange pira, angsul-angsule apa, ora dibagek, ora dimanggake. Dadi mung mergo sak limah kata-kata kuwi nek le ngoncaki paribasan nganggo ati sing reget dadine ngombro-ombro dadine fitnah. Nggih. Ngono ki lho, Pri. Jagong kok ndoke gur separo. Lah iya. Apa pitik ki silite enek ladinge. Apa? Tahu lho ngono kuwi ya. Asine nek nek si tunggal ge sok mboten telas nggih, Bu, nek wong jagong iki garis piro to. Ayo rencang-rencang. Loro ati dua. Yo. Ayo Mas, lak isin. Oke. Dan. Mongkabe ke laning rosok.
Cecer dewe andum tresno umbar nafsu ningan ma lali aku yen nyedik manita liya wes miliya tresno aku apa dewe wes miliya dadi bojoku apa bojone kula bal mong gawe kelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga wis milia tresnaku apa dheweke wis milia dadi bojoku apa bojone tansah sumandeng ayam tentrem ayam tentrem pangajabri nolan bali bola bali bola bali bojo larani ati sampun matur suwun anak-anak senana duduk padu yen nek ledek sepuh mesti hafal nono sing nonong dudu batu nonong sing nonong sing ayu dhewe nonongi nambahi ayu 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 dhewe nonongi nambahi manis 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 dhewe yen nganggo yen guyu merem ngono bareng ya ono teman dise kuwi iki ya ayu ya nonong lho nek guyu merem piye guyu ini merem ya? Nggak, guyu merem kok. Iya. Mau gak ngapain sih sini mbak? Ayo mbak sini, ngadek nih, pesan ya. Iya mbak sini. Warungnya dibuka ati tata sedek cangkir sini. Nggih. Niki saking netizen Mas Novianto Rahmat. Nggih. Netizen dalang menawi angsal nyuwun tembang tresno sedheman kagem sedaya masyarakat Dusun Merapi semoga sukses dan selalu dimudahkan usahanya dari amin. Nak Rahmat Gunung Kidul. Wo sing Gunung Kidul. Mugi-mugi dimudah
dimudahkan urusannya, rezeki ini diperlancar margo Merapi Sari. Yo, larase Sindro Songo nyuwun sesideman. Nika langsung garap gayeng apa pripun? Langsung garap gayeng mawon. Ya. Saya anget, saya anget. Ya. Gejer Mbak Siwi anget ya, Le. Kula masih kademen lho niki. Oh. Penake buka saka Kendang. Ya, apik kuwi. Ya, ayo, Cak. Monggo selak isin, Mas. Yo. Sesideman. Sesideman ora podang kuning lho ya. Luwe bajik. Kok malah sesidemane podang kuning nggih to iki. Oh. Lah ya sing didelikke iki podange. Sing digoleki podang. Nano nino nino nano. Ono kaya ya do padu iki gedhe rebutan podang kuning iki asline. Ah kok dadi podang kuning. Mbak Tika ki bojomu mau mbok kapake to iso. Piye ngono. Yo. Yo, Pak. Luwe becik Oh.
Malas dosa malah nek kok. Mangga Pak Simi. Urip ono kayang iki ana sing WA saking Pak Agus wilujeng enjang ke koyo gul nderek request jeneman gladik glinding kagem sedaya sederek Merapi Sari mugi Pak paringi lancar sedaya usahanipun sugeng dar sahur. Oh. Amin nggih. Eh mangke gampil. Oh Mak Tika supaya maju ya. Sore-sore padang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rame-rame gagak cekak. Kae-kae lembulane yen disawa katong asale saka kela mampa katong iku tambane apa ala katong asale saka kela yen rapet Jang, Mas Bagong, Mas Bagong, Mas Bagong, Mas Bagong, ilang, Bagong, ilang. Orang gledekan kok ya saya ilang karo Jang. Ini tadarusan karo piye lho sing piye. Wis sing nek sahur terus kramas aku. Mbak Siwi sing tadarus, Mbak Tika nyimak ngono kok nyimak. Mbak Tika. Oh sampun gayeng niki diparingi kan gayeng malih. Ah niki kangge ngijoli ngene Pak Agus wau supaya gayeng padha-padha lek manuk nggih to. Ah pudang kuning. Eh? Apa? Puding konang. Yo yo lali janjine sik ya engko men pudang kuninge men engko Mbak Diwin ya. Yo lali janjine larase ning pelok. Yo. Pangundutan setunggal boga setunggal masih kathah sangat pangundutan niku. Ya langsung wae rasane aku bawa. Nek kok kalungan kupat iki rung bodho. Kae sing demung kok kalungan kupat. Ayo yo yo yo. Sing tak tunggu,
bacut dandan, terus bacut sangu. Nggih. Rasih do teko ya kagol. Kagol ta ya. Kalau lusune ya tumbas saya ra teko. Tumbas apa kok le? Tumbas wedang gua ngetanget semlenget iki lho. Ya apa udut apa ngopi ora ku terus pres. Duk. Lanjut. Ceng ceng niko eno. Karo padatan to truk hayo bayangan payah utawa pas bulan suci Ramadan iki yo ngene iki aja nganti mengko kanca-kanca anggone sahur kacau. Oh iya mok tenang wis di siap karo panitia. Nggih. Oh saya ditutupkan karena Mbak Mimi, Mbak Apri saya. Salah jengipun. Salah jengipun, ayo Mbak Mimin main maju. Main maju Mbak Mimin. Ayo Bu Mimin. Oke. Iya, kalon, kalon. Lagu ini napa niki? Manuk podang wae. Podang wae saking do nganu Pak Agus wae. Pe kok anu to Lek, Mbak Wiwin ngendika manuk podang kok wis sing kaget iki ngopo? Ora kaget, sing aku tau ngerti gambare. Gambare. Gambarane ngoto. Nggih.
langsung wae langsung digumyake. Heeh. Podang kuning ora sesi demen kemadi bali. Tak kleru monggo. Ya. Yo, cak. Okay.